niku ibadah individu dengan Tuhan dan hanya Allah saja yang tahu. Tapi nek urip kok ono sing diwedeni poso mbok sinoso ndak ada yang tahu dan hanya Allah saja yang tahu. Nggak mungkin posone sembarangan. Karena apa? Wedi karo Gusti Allah. Iki berkait yang NU. Maaf kalau di sini ada Muhammadiyah. Maaf kalau di sini ada Aisyah. Saya sampaikan dengan bangga. Ciri-ciri orang NU, orang tuanya santri, anaknya mesti santri. Minta tepuk tangan dong. Dan saya sampaikan keutamaan tiang NU. Kenapa kita kok niti pakai anak-anak kita di madrasah yang betul-betul jelas guru sanad ilmunya? Kenapa kok harus ngaji di pesantren? Nek wong ngaji gurune cetha sanad ilmune. Amangka ketika sesuk dadi wong pinter iku santri, kok ternyata tumindak awon minimal kemutan karo gurune biyen sing mucal. Wis kemutan karo gurune biyen sing mucal, arep tumindak awon, kiminan wedi karo gurune biyen. Iki lah kaya nopo? Harus ngaji di pondok pesantren. Karena nopo? Al-khauf minallah, orang-orang yang takut kepada Gusti Allah setiap langkahnya niku terjaga, setiap langkahnya niku tertata. Maka maaf, kalau di zaman sekarang ini ada yang menyepelekan santri dengan ucapan bocah kok ngaji ning pesantren ki ngerti apa? Paling kedadar-gedodor sarungan tok. Anda jawab, justru santri alumni dari pondok pesantren adalah orang-orang yang sukses di masa depan. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing ngamene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Karena Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengatakan bahwa di dalam kitab manakibnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendika santri niku pertama sudah belajar ilmu ulama dasare agama, fikih, nahwu, sharh, hadis, tafsir, melotok jenenge santri. Yang kedua sudah belajar hikmatul hukama, ilmu prihatin, ilmu puasa dalail, puasa bilaru, puasa nyerawat. Yang ketiga, santri niku sudah belajar siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Contoh kecil lagi, Kosima yang asli Secang. Niki mlebet dados anggota dari Kasima, niku harus dipun audisi rumiyin. Mboten namung ayu, Pak. Niku bisa ngaji. Pripun nek maca selawat kok antuke masalah ngucap lafalnya niku gak genah, gak cetok. Bahaya. Sampai-sampai wonten gitare, ono kendang, ono drame, ono suling, ono trompet yang barangan. Niku adalah kemajuan zaman. Kenapa? Maca selawat gak usah dirinya alat-alat model ini. Wis ketok indah, Bu. Halo. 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 Kulon jenengan maca selawat. Gak usah diringi rebana, gak usah diringi terbangan mawon indah karena maca selawat. Tapi kenapa kok harus diiringi namanya alat musik niki? Karena untuk ngimbangi dan mengalahkan budaya-budaya barat. Loh, K-pop zaman seniki Korea Selatan ono drakor, ono Blackpink, ono BTS, ono EXO, sakwarnane, ono drakor barangan. Aku ki maksa ngapalke. Masih. Maksa ngapal ke aku ben yo apa-apane to ngerti lah ngono kuwi. Masalah K-pop niku. Namanya dolanan K-pop apa TikTok apa ke jenenge? Ah iki ibu-ibu sing bokonge pating kerenggut niku ya Allah. Dolanan TikTok kerenggut. Lu ketimbang dolanan TikTok. Diringi alat qasidah niki mbok jare sapa sing maune ora senang selawatan dadi senang selawatan. Jenenge hidayah niku kan saking asane Gusti Allah berbagai macam cara. Maaf iki sewu. Untuk menyampaikan rasa cinta niku dengan berbagai macam cara. Contoh kula sumerep nek pengajiane selawatan Habib Syekh nek teng alun-alun ono cah-cah nono mangki do nggawa bendera, Pak. Mau sekedar ngiwil ke bendera ki rasane seneng banget rasane, Pak. Ngiwil ketok. Ngiwil apa ki jenenge Pak cara mriki?
Lho dikibarkan kan bahasa Indonesia kok. Oh mriko lho padha Cilacap Indonesia dikira saking planet Mars apa? Aja padu karo tukang ceramah Pak kalah sampean. Kula aja kepingin jeneng rabi karo tukang ceramah Pak seneng tok dina-dina jenengan. Mboten guyonan Pak nun sewu. Aku ya Indonesia, nek cara ngene kula niku ngiwil-ngiwilke. Mau ngiwil-ngiwilke bendera ki rasa seneng. Dan ini kan sudah menekan minimal kejahatan di Magelang. Kemarin saya ngaji di Borobudur, melompong saking pahami ngaji beliau. Kula hafal sangat namanya AKP Bapak AKP Sodik. Aslinya tadinya mutasi dari Kapolsek Salaman, juru pindah teng Borobudur. Kula wangsul wingi saking Kecamatan Borobudur ngaji, Pak Kapolsek niku maksa kepingin derek gledekane kula, numpak mobile kula. Hanya ingin menyampaikan, tolong kalau ngaji di Kabupaten Magelang, ajaklah pemuda untuk senang pengajian. Oh ya, tepuk tangan dulu buat anak-anak muda kita yang hari ini ikut ngaji. Karena di Kabupaten Magelang dan beberapa kabupaten lain sedang sangat marak giniku dengan adanya saling tantang menantang, tapi tidak dengan rantang. Tantang menantangnya niku nek mangke jam 2 subuh. Ah, iki apa jenenge? Klite. Klite. Klitean. Klite. Kula ngertos sing mboten paham niku namanya. Intine mangke-mangke jam 2 saling menantang, dan ketika yang datangnya gasik dialah yang menang ketika membawa parang, tapi sing tekane keri podo-podo dhek gawa parang, tapi parang yang dia pegang untuk diberikan kepada musuhnya dan untuk membantai sing tekane keri. Modele ngono. Lagi rame model seperti itu dan di live baik di Instagram, Facebook, napa dene tenggene YouTube. Maka hari ini adanya kasima, perempuan-perempuan saja sudah pandainya seperti ini. Yuk mosok cah lanang-lanang cah nom-nom kok malah podo sibuk dolanan klite. Angel ngomong bosone wong Magelang harus pakai tenaga dalam dan harus rada mecucu sedikit klite. Saking mumpuni merongos-merongos. Klite. Sampai meninggal jangan ngece Bu. Anaknya kula, anaknya. Onone kula niki ngene ku Ibu. Sakjane ki mbiyen untune aku ki pas badhe teng Indosiar Bupati Cilacap niku ngendikan begini, mumpuni awakmu ki 2017 sudah tidak mewakili Cilacap tapi mewakili Indonesia di kancah dai tingkat Asia, maka saya harap tolong ya itu untuk bisa nggak kalau diberonjong pokoknya jenenge diapa niku, ayo diteralis ngono. Dibendrak akhirnya juru kula matur nggih Pak Bupati dalam tak nyuwun izin kali yai kula badhe niku kula derek turu tenggene Darussalam, turune kula niki teng Darussalam andon turu teng Darussalam. Kula pamit yai kula. Yai nun sewu niki Pak Bupati Cilacap ngersakaken iki untune kula supados ditralis. Niki mergo kula badhe mlebet ing kancah Asia, dados niki ngendikane supados dibendrak. Kepripun niki nggih Pak Yai? Iki kula mangsuli. Gak usah mawi lenjean. Dipikir sih, lho Yai, tapi niki pating cerongok Yai. Pating cerongok untune aku. Ngene mumpuni. Dipikir meneh, awakmu yo kabehmu kudu ditirakati. Dipikir, jangan-jangan Allah ngersake awakmu iso juara tenggene Indosiar, mbiyen wis juara, mbok pilih sesuk juara meneh. Mergo gara-gara untung rawasmu. Ngaten Yai, Pagi sampun Yai, akhirnya pancing mboten tak bronjong, tak jorke bae ben mboten napa-napa lah. Rada dawa dengil-dengil ngene kira. Klite. Ketimbang canom aman kido klite.
non sewu gini niki sing sering dados permasalahan ke media sosial ketika ada baca sholawat saking senangnya sampai yo tangane muter no sing ngene barangan no sing ngiwil-ngiwil kayak bendera. Mungkin orang menilai yang bukan paham kita pikiran ini mau sholawat untuk seperti itu berlebihan sekali, ajarannya siapa, alirannya siapa. Niki mboten pirsa teng lokasi apa yang terjadi di masyarakat kan mboten pirsa teng lapangan. Padahal saya untuk menyampaikan rasa cinta itu dengan berbagai macam cara. Mak, niki gambaran kasar banget. Tukang nyopet, lebar nyopet seneng, puas, ngesuk nyopet meneh, mergo seneng. Tak ulang. Tukang nyopet, lebar nyopet seneng, mergo seneng, sesuk nyopet meneh, karena seneng bu. Podo karo maca selawat. Bisa jadi Allah maringi hidayah mergo maca selawatan, mergo diiringi kali grup qasidah. Sing mone ora seneng dadi seneng. Karena seneng ngesuk selawatan meneh. Gusti Allah niku paring kebebasan kepada kita ning tetep boten keluar dari jalur. Pramila adanya alat musik seperti ini niki nggih ngimbangi balance-nya keadaan zaman. Bagaimana budaya barat, ono TikTok dan lain sebagainya, ada live yang sampai kelitih saja, sampai di live kata niku. Maka adanya alat musik niki adalah mengimbangi perkembangan zaman supaya anak-anak kita tidak tergerus dengan budaya-budaya liberal. Namanya siasatul mulki, melek dengan keadaan zaman. Orang ngerti politik tapi nggak tahu dasar agama, wah bahaya. Podo karo wong cinta seneng tapi ra ngerti dasar agama, kebablasan. Mergo jare cinta niku buta, tai kucing rasa apa tuh? Is pernah ngiciki sampean? Tai kucing rasa coklat jare. Mergo jarene cinta niku buta. Kalau tidak didasari iman yang kuat bahaya. Maka santri niku sudah belajar ilmu ulama, maka belajar siasatul mulki, ngerti dasar agama dan melek dengan keadaan zaman. Justru santri niku balance, iso mengimbangi keadaan zaman. Maaf, hanya ngerti fikih tapi nggak mau ngerti yang namanya perkembangan zaman. Siap-siap hanya akan jadi bonekanya orang-orang yang berpolitik busuk. Sekondure hanya ngerti politik tapi nggak mau hidup dengan agama, maka siap-siap hanya akan menciptakan gerandong-gerandong di masa depan. Siapa niku gerandong di masa depan? Aspal duntal, wesi diluk, semen diplok, sampai kadang diduntal. Dalam bu, orang sih itu jawab isin dewe. Itu kenapa bu? Negara kita negara demokrasi. Anda boleh menilai saya dengan penilaian apapun. Dan jenengan ngendikan nopo mon boleh mboten napa-napa bu. Asalkan ngenjang kula diundang mulai mriki ben dibahas apa karepe sampean. Shallu ala Nabi Muhammad. Wis ngerti dasar agama, ngerti ilmu politik perkembangan zaman, dan santri niku telah belajar hikmatul hukama, ilmu prihatin, puasa dalail, puasa bilar, puasa nyerawat, puasa Senin Kemis. Nah, kalau gubernur NTT viral dengan aturannya, siswa-siswi di NTT masuk sekolah jam 5 isuk, mungkin secara psikis niku kurang efektif. Tapi nggak usah tanya sama santriwat, jangankan jam 5, setengah 3 subuh wis melek pak. Setengah 3 subuh kok dereng melek sholat tahajudnya dikebyur wedang banyu seember karo pengurus. Lebar sholat tahajud lanjut zikir sampai tekan subuh. Lebar sholat subuh nyawa durung kumpul tesi geleyengan kan surogan. What is a surogan? Setoran hafalan pak. Bayangkan nyawa durung kumpul ispun hafalan. Ini santri dan tidak bisa dikenyang yang bukan santri, tidak bisa dan tidak mampu. Mas saking pun menikah santri niku masya Allah lulus saking pesantren macul bisa meneki kelopok pinter dandani gendeng bocor kecil kesamber bledek si urip ngapusi santri niku sakti pak. Bayangan
Kula pengajian sedinten ping 3, Pak. Kula niki sanes punyai, kula sanes ustazah, kula niki tesih santri. Mergo kula ceramah ngeten niki, apa sing dingendikake kiai kula dipun kaji sesarengan teng kene kita nembe kula sampaiaken. Kula niki santri. Lah kula, Pak, pengajian sedinten ki ping 3 terus tiap dinten. Hanya hari Jumat saja kula libur dan Ramadan ini hanya malam saja. Mohon pilihan. Nek mboten kula mboten purun mangkat. Mending kula tinggal sandamel. Contoh nih, wingi nembe mawon. Kula diundang ngaji. Kok panitiane kok ngapusi kula. Ngapusi niku pripun? Antuke ngapusi niku kula diduet-duetaken. Saya ndak mau. Nun sewu, karena kula tesih single. Sing diduetaken iki bukan mahramnya saya. Ketika diduet-duetaken, saya langsung matur, mending kula mboten mangkat, Pak. Nah, ternyata panitia itu tidak jujur sama saya. Ternyata ben ketika kula dugi langsung yang ceramah duet. Maaf, Pak, ceramah niku dudu kaya nembang. Wong nembang niku satu pakem. Mangku. Ya Allah. Cilacap yo ngerti, Magelang yo ngerti, sampai Giri Kulon ngerti lagu kuwi, Pak. Mangke nek diceramake disampaikan tembangan kuwi yo tetep satu pakeme, mesti lagune yo ngono kuwi, Pak. Tapi nek ceramah itu berbagai macam dari prinsip dan dari dasar kitab. Kula nek teng Indosiar ketika mbiyen niku duet, niku karena memang satu dari kabupaten yang sama dan masih sama-sama santri, kula mangkat dalam rangka ngrewangi wong tesis satu daerah. Tapi nek kok ceramah diduet-duetaken, bahasane ngeten. Lho kae ustazahe karo Ustaz Timo ning panggung pacaran. Apa meneh mangke medun saking panggung. Lah. Gitu Pak Haji. Lagi dijagani mon terkadang muncul ada hal seperti itu. Apa mulai kok nganti kedadian ngaten niku Pak Bu. Kalau wingi ingkang rame-rame niku sakjane mergo memang panitiane maksa-maksa. Ya nun sewu Bapak Ibu dengan bahasa mbok pilih jodoh. Loh. Dari sejak kapan panitia jadi Tuhan? Lho kok mau dadak nggih kula ngertos jenenge jodoh niku bisa perantara bagaimanapun caranya. Ning yo lah dijaga bareng-bareng wong kula nggih tesi santri. Ngaten niku leres nggih Pak nggih. Matur nuwun Pak sudah mensupport saya. Nggih, mula kados umpamane mangke niki ning Dilva. Kula kersa purun menawi duet kali ning Dilva karena sama-sama perempuannya. Mangke niki kula nggih matur kali panitia karena minggah kok ternyata terlalu malam ngaten niku. Kok pilih saged diduetaken mboten napa-napa sama-sama istrinya. Ngaten niku. Lan jenenge tiyang duet niku kan mesti kudu briefing rumiyin. Harus gladi bersih. Dikira tang Indosiar mboten gladi bersih. Niku gladi bersih rumiyin, nggone latihan nanti ping 12. Panjenengan mboten pirsa kula paringi pirsa niki rahasia negara dan perusahaan. Aku semene karo Indosiar. Tapi karena kula menghormati Indosiar, karena Indosiar walaupun channel TV dan saya menghormati Indosiar karena kula saged dikenal kali panjenengan lantaran Indosiar. Bijaksana Kiai kula ngucap begini, mumpuni ojo sampai nyepelek ke Indosiar. Walaupun Indosiar niku sekedar channel TV, tapi ono berkahe awakmu dadi dikenal karo wong sak Indonesia tekan sak prene. Bijaksana Kiai kula. Allah yarham Rama Kiai Hari Sofa saking Pondok Pesantren Darussalam Dupalu Purwokerto, aslinipun saking Kali Beber Wonosobo. Sampai ngendikan begitu, piyambakipun mboten wonten tetep kula ugemi ngendikane. Jangan sampai menyepelekan hal yang sepele. Nanging kula pandhastoya kudu memperhatikan supados hal-hal sepele niki ndak menjadikan panjenengan sedaya hancur hanya gara-gara hal sing sepele. Maka saya akui panitia hari ini luar biasa. Oh ya, tepuk tangan dulu buat panitianya. Mergo ngendikan niku wau nyuwun pangapunten kula minggahi radi kendalon. Nggih mboten menapa amargi memang kula menghormati ning Dilva menika nggih adalah termasuk salah satu guru saya. Terus tetap beliau menikah harus tausiah soalnya wawan tuh ngendika kami ndak kepenak
Kami tidak sekeja sama mumpuni, soalnya jenengan dugi negasi dan kami janji naik jam 9:30 dan saya nunggunya udah termasuk lama, tapi kalau betul apa-apa niki kula berkah saged barokah kali ning Dilfa. Alhamdulillah kula nggih saged sowan kali warga masyarakat wonten ing tlatah kiri kulon nanti insyaallah ngaji sampai jam berapa? Sampai kan? Sampai sahur. Kula mikir ya, nek Pak Grengseng ndamel snack dadaan nggih sahur Pak sampai 2.750 Pak niku sesuk ora ono nggo modal nyalan meneh Pak ngoten niku terus niki kudu dibagi-bagi ngono kuwi to leres nggih lanjut boleh sampai jam 2 subuh. Subhanallah, mudah-mudahan sampai pun acara boten wonten alang satunggal punapa saged derek dibina wong awas nambahi manfaat masalah barokah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih. Dados namanya santri niku adalah orang yang sukses di masa depan. Sebab napa minimal anak kita niku pirsa dasare agama. Nek pirsa dasare agama mbok sesuk dadi DPR, dadi kepala desa, dadi lurah, dadi bupati, pirsa ngertos dasare agama arep tumindak awon minimal kemutan karo gurune mbiyen. Arep tumindak awon minimal kengetan kali kiyaine kang mucal. Mbok sampai ngelek-elek alma mater nama pondok pesantrennya. Niku lah ngaten modele. Maka orang NU nitipaken putrane ngaji baik teng madrasah teng TPQ teng gene madrasah diniyah niku menurut ta'limul muta'alim estimasi waktu 2 bulan. Orang tua niku kan mikir anake niku siap mentalnya napa mboten? Wonten ragane napa mboten? Lajeng tiyang sepi ikhlas napa mboten? Soale nek wong tuane mboten ikhlas, anake teng pesantren niku gak betah. Diulang gone gudiken ya ora mari-mari. Mergo tiyang sepi mboten ikhlas. Dereng ikhlas, mesti anake lek gudiken ra mari-mari. Lho kok malah waktu sambangan anake santri ngucap, "Mak, aku pindah bae, Pak." Jebule ning pesantren koyo iwak gurame. Tino-tino dibakani jajakan kangkung. Jebule santri kuwi ya Allah sego sebagi digrumut bocah 15. Iku santri aku bebek, Mak. Mending aku pindah bae ya, Mak. Iki deleng awake korengan gudiken kabeh. Wong tani kok ora trimo. Bareng ngertos anake gudiken malah pindah pondok pesantren si gudiken. Pindah mulai pondok pesantren ora boleh korengan nemen. Nyenyen nanti ngunana nanti tangannya kaku. Digawa bali nyangu masak keluarga gudiken kabeh. Mergo tiyang sepuhe dereng ikhlas. Obat telare gudiken teng pesantren adalah ikhlas tiyang sepuh. Mula kenapa teng ta'limul muta'alim nitipaken putrane teng pesantren sae. Tapi orang tuanya dulu yang harus ditata. Siap napa mboten milih pesantren yang bagus, yang santrinya betul-betul gurunya sangat ilmunya jelas. Kenapa golek sangat ilmu sing jelas sepindah malih. Manungsa urip kudu ana sing diwedeni. Singapura negara secuil, cara teng Indonesia hanya 2 provinsi dijadikan 1. Contoh Jawa Tengah kali Jawa Timur. Luasnya Singapura gini namun 2 provinsi. Tapi kenapa Singapura bisa jadi negara maju? Karena di Singapura orang Cina-nya wedi kali tiang Islam asli Melayu Singapura. Jadi orang Cina ini bisa memajukan Singapura tapi tetap wedi segan kali tiang Islam asli Melayu. Cina ini negara terpadat di dunia. Tapi kecanggihan teknologi di sana luar biasa. Walaupun terpadat di dunia, tapi iso mempertahankan menjadi negara maju. Kenapa? Karena pejabat di Cina ketahuan korupsi langsung dihukum mati. Ono sing diwedeni. Tapi kenapa di Indonesia belum bisa jadi negara maju? Masih jadi negara berkembang? Karena di Indonesia tesih longko sing diwedeni. Nyatane kata pejabat dilantik saja disumpah di bawah kitab suci Al-Quran. Disumpah emang di bawah kitab suci Al-Quran, tapi setelah jadi pejabat kok tetap korupsi. Karena teng Indonesia Al-Quran mawon gak diwedeni.
Lah iya, aku yang bayar pajak kok. Mobil sak pirang-pirang bayar pajak, duit tanah bayar pajak. Jangan bayar pajak. Bayar pajak. Tetaplah bayar pajak sampai pegawai pajak duwe mobil Robicon kabeh. Maka wong menungso kuwi urip ana sing diwedeni. Wong poso niku kan karena kebanggaan, karena takutnya kita kepada Gusti Allah. Puasa itu hanya Allah saja yang tahu dan diri kita sendiri. Berarti karena ana sing diwedeni, bono wong ngerti ora kula jenengan sedaya poso, tapi kono wedi karo Gusti Allah, ora mungkin posone kok nyolong-nyolong. Maka posone kenta saumul khos, puasanya orang yang alim. Puasanya sinten puasanya orang alim, gak hanya menahan lapar dan dahaga, gak hanya menahan syahwatnya, tapi lesane poso, pikirane poso, tangane poso, seluruh anggota badannya poso. Ki namanya saumul khos. Minimal kita jadi tingkat yang kedua. Karena untuk mencapai tingkat yang ketiga, saumul khususul khusus, yaitu puasane wong sing istimewa, di atasnya istimewa, puasanya salafus soleh. Contoh puasanya Imam Syafi'i, niku khuasul khuas, puasa tingkat tinggi. Yang antuke poso dari pagi ke malam, niku khotam iso 2 kali khotam Al-Quran, 2 kali khotam Al-Quran. Imam Syafi'i di dalam mengisi poso Ramadan setiap harinya khotam Quran itu 2 kali. Karena memang khuasul khuas, puasanya salafus soleh, puasanya piyayi alim di atas alim. Nah, kula jenengan nek puasa sing khuasul khuas niki dereng mampu. Minimal puasa saumul khos, puasa ingkang istimewa. Niki wonten cerita kangge mumpasaken sampai iki jam pinten?